Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayuta nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang we tak regani kok. Iya mula aku seprene pet ra ning nggonamu ta wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang ku arep wani karo aku ta kowe iki. Anjenengan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe nek aku dolan men ora bayar. Iya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000.